Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Caca Amelia Putri, absen 3 saka kelas akuntansi setunggal. Ing video iki, kula bakal ngajak nyimak cerita sing judulnya mlebu sekolah SMP. Babagan pengalaman mlebu sekolah anyar, ketemu kanca anyar, guru anyar, lan kabeh kegiatan sing ana. Ayo padha nyimak nganti rampung. Sakwise preinan sekolah, isu iki aku wis wayahe mlebu SMP. Ati iki rasane campur aduk antara seneng, gugup, lan penasaran. Aku ketompo ing SMP sing wis tak impeni, lan ora sabar pengen ketemu kanca anyar, guru anyar, lan ngalami pengalaman anyar. Bapak lan ibu wis menehi wejangan supaya sekolah tenanan pinter lan banggakake wong tua. Dheweke uga ngelingake supaya bisa njaga diri saka pergaulan sing ora becik. Saben wejangan kuwi tak eling-eling amarga aku ngerti wejangan kuwi bakal migunani kanggo aku. Nalika dina Senin teka, bapak nganter aku menyang sekolah nganggo seragam anyar sing resik lan rapi. Krasa bangga banget amarga saiki aku wis dadi siswa SMP. Ing sekolah, aku langsung ketemu lapangan sing rame karo kanca-kanca anyar. Aku nyoba mesem lan ngobrol supaya bisa nyambung karo wong anyar. Dino iki ana kegiatan MOS, masa orientasi siswa. Acara diwiwiti karo upacara bendera. Aku rumangsa bangga nalika nyanyi lagu kebangsaan bareng kanca-kanca anyar. Sakwise iku, Bapak Kepala Sekolah menehi wejangan babagan disiplin, tanggung jawab, lan sopan santun. Aku mau ngrungokake kanthi tenang, senajan ati isih rasa deg-degan. Sakwise upacara, kita dibagi kelompok kanggo perkenalan lingkungan sekolah. Aku diajak mlaku-mlaku ning kelas, laboratorium komputer, perpustakaan, lan lapangan olahraga. Guru pembimbing nerangake aturan sekolah lan carane ngajeni guru lan kanca. Aku sinau yen ing SMP ora mung sinau pelajaran, nanging uga kudu ngajeni lan kerja sama karo kabeh wong. Nalika istirahat, aku ngobrol karo kanca anyar. Contone Dika lan Sari. Kita cerita babagan hobi, kelas, lan guru sing bakal ngajar. Aku rumangsa seneng amarga ora mung ketemu kanca anyar, nanging uga nggawe temen anyar sing apik. Aku ngerti mlebu SMP iku ora mung babagan pelajaran, nanging uga babagan pengalaman sosial lan ngembangake karakter. Nalika dina MOS rampung, ati iki krasa lega lan seneng. Aku janji marang diri dhewe bakal sekolah tenanan, jaga perilaku apik, lan goleki ilmu luwih akeh kanggo banggakake wong tua. Nalika bali menyang omah, aku ora sabar cerita menyang bapak lan ibu babagan kanca anyar, guru anyar, lan pengalaman sing tak alami dina iki. Mlebu SMP pancen pengalaman sing ora bakal tak lali. Senajan ati kadang gugup, rasa penasaran lan semangat kanggo sinau gawe aku luwih semangat mlebu donya anyar iki. Aku ngerti saben dina bakal ana pengalaman anyar, lan aku siap nyambut kabeh kanthi ati seneng lan semangat sing ora kendor.